wiwit Kurawa niku taksih bayi abang nganti brangkang nganti saiki dadi satriya kondang. Kurawa niku kira-kira nate tumindak jujur napa mboten? Pun mboten usah anu. Nyuwun sewu. Menawi rada pekewo anggenipun paduka badhe mangsuli nyuwun sewu tiyang sak donya niku saya nganen mesanggrah ana ing Kali Srayu sabab ana babakan ingkang butuhake pambantune pun Kakang Anoman Yayi Werkudara sajarwa Yayi apa sing kudu tak bantu Wejasena Kakang Anoman piye aku ngurungokake lan ngrasakake panjriting para kawula ing negara Ngamarta luwih para kadang among tani bebasan uripe ing Ripalungguhan iki kaya dikiwakake ngono Yayi yo arep nandur wae kangelan uba rampe uga kangelan karana banyune sing kurang keterak ketiga dawa babar pisan ora ana udan mula gumregah sing dadi rasane Bimasena kepengin bebantu marang kadang among tani kanthi cara apa Dimas Bratasena dina iki bakal mbendung Kali Srayu wis masalah Anoman malumpat sampun prapting witing katingal wanudya yugara haking kuwi latalah adikku Dimas Werkudara bareng sadi ngucap kang kaya mangkono saknalika pun Kakang eling karo lelakon kepungkur pun Kakang kinate suwita kelawan pepunden Kunalendra ing Pancawati Denda Sri Rama Wijaya. Biyen kuwi ya nate Sri Rama Wijaya kuwi ora mbendung Bengawan, nanging malah mbendung segara. Mbendung Samudra Hindi. Nanging ora merlokake banyune nambah iline samudra gawe kretek gawe dalan. Perlune kinarya nyabrang para kadang-kadang wanara anggone bakal ngluruk perang mapan ana ing negara Ngalengkadiraja. Iya. Wis saiki mangkene. Dina iki pun Kakang lan Syadiyayuh tumandang gawe. Yen perlu kayu sing gedhe-gedhe dirubuhake, watu sing gedhe-gedhe didongkeli. Mengko para kadang-kadang Kanoman anak-anakmu kabeh padha dikirapake dikon tumandang gawe ya kalebu para kawula ing Karang Padesan mangkono ya aja duweni rasa pangresula lan ora susah ndadak pamer dilo aku wis ora susah kabeh derajate padha Yayi piye yen kira-kira pun Kakang duweni panemu kang kaya mangkono piye Yayi ya aku matuk aku sarujuk anak-anakku kabeh Antarja Gatot lan kowe Antasena melu-meluwa tandang gawe sing ora gelem jumangkah sing ora gelem kumrembyah ora susah ngaku anake Werkudara nok-non ngestokaken dawuh Rama Kyai ngestokaken dawuh Duh Rama Kyai ya aku manut kowe Pak kowe kabeh dadi bocah nom-noman aja duweni pitakonan negara wis menehi apa marang kowe nanging pitakonane genti diwalik kowe kabeh wis labuh apa marang negaramu gegayuhan luhur iki kabeh mung kanggo sarana kamulyane para kawula ing negara Ngamarta utamane ditindakake pakaryan iki barengi Sintrang Samirana
Sadya hayu muga bakal manggih rahayu ya Dimas Werkudara. Sitrang samirana kepere mare pamikan guru Handhedhel gayung gekono Are sang Rama Daya Padyana yaksa gung cangkrama namane wela katak sini jejagi jroning mare mbadha kolam tanpa mina-mina jro jaladri mila gugu saben ari kacarita nenggih Sang Senggana ya Sang Hanuman tandang krida gyung ngrebahaken kekayon sela-sela ingkang ageng den dongkeli minangka kekuwataning tambak kinarya bendung ilining Bengawan Srayu krida Sang Senggana
den bantu kalian para putra-putra Pandhawa iwa tangene kali Srayu Kinarya bat-batan Begawan Anoman. Sewaka
mijil langenira sang nar pati lampah hira alon kinarabak badaya yuwarna nira sari sari ong Yuwang suksma mangadili luwih muga ngayomana mring panjenengan ingsun kula nuwun dereng dangu sakarawuhipun Koko Prabu Mandura ing setinggil negaring Astina Koko Prabu ingkang rayi Duryudana ngaturaken pasegahan Panakrami mugi kunjuk sahandhap pepodo handika Kanjeng Koko Prabu Balarama jagat dewa Bathara pangestungkara jagat yayi dahat katedha kalingga murda lulus raharja kalis ing pangrencana praptanipun Kakang Mandura ing setinggil Ngastina kalis ing rubeda bombong mongkok raos ing manah dene Yayi Duryudana ngaturaken sih pambage Panakrami kunjuk wonten ngarsanipun pun Kakang inggih Yayi inggih kula tampi boten langkung puja pangestunipun pun Kakang Kiwala tumanduka Yayi Prabu Duryudana. Nggih sanget anggen kula nampi puja pangestu ingkang rumentah kula kalungaken jangga kapetekaken praraja rumeketing wardaya mugi amimbuh bagya kayuwanan kula. Duh Koko Prabu boten langkung kula aturi lenggah ingkang kanthi prayogi. Nggih, semunipun sampun boten kirang sekeca anggenipun ingkang raka lelenggahan wonten ing sasana mriki ya.
Saarawuhipun anak Angger Baladewa kula ingkang paman ing kepatihan kula pun sengkuni ngaturaken sumungkeming pangabekti mugi kunjuk nggih Ngger anak Prabu Baladewa. Inggih paman sengkuni inggih sampun kula tampi dawao sami-sami. Lole sumolole semara kampret kantil buntute omah joglo hawlah. Nuwun sewu Ngger anak Prabu Baladewa Bapa Durna menika. Nggih. Sakrawuhipun anak Prabu Mandura wonten setinggil negaring Astina pun Bapa ing Sokalima ngaturaken salam taklim mugi konjuk anak Prabu Baladewa. Inggih Bapa Panembahan sampun kula tampi salam taklim ingkang rewentah kula tampi dumawao sami-sami. Kasekecakno anggenipun pinarak lenggah nggih Ngger. Nyuwun pangapunten inggih kados mengaten kahananipun ingkang kagelar wonten negaring Astina. Inggih Bapa Durna inggih. Mongko raos ing manah sareng kula nyumurupi kahanan ing negaring Astina katingal sedaya sami gambira. Inggih. Pancen sedaya sami gumbira Ngger, sami gumbira. Kula nggih tumut bungah, kula tumut bahagia. Rawuh paduka wonten setinggil negaring Astina prasaset pukulun Bathara Brahma ingkang hangit jawantah kasekecakno anggenipun lenggahan nggih Ngger. Nuwun inggih Bapa Panembahan nuwun inggih. Koko Prabu Baladewa sepisan malih ingkang rayi Duryudana ngaturaken agenging panuwun ewadene paduka kepareng rawuh minangkani pamundhutipun ingkang rayi ing Astina. Inggih Yayi lantaran nawala ingkang tinatani kalian Yayi Prabu Duryudana ingkang surasane tulis pun kakang kinem daya-daya prapteng wonten negaring Astina kagyat raos ing manah kula kinten kula lamun Ngastina menika wonten parang muka ingkang anekani nanging saksampunipun ingkang Raka Mandura prapteng wonten ing negaring Astina katingal ayem kang sarta tentrem mboten wonten rubeda sawiji menapa malah saya tuwuh pitakon sajroning ati daya-daya wonten wigati ning karsa Yayi Duryudana ngrawuhaken pun kakang ing Mandura pun kakang namung badhe ngangklungaken jangga anilingaken karna nenggor mentah sabda pangandikanipun Yayi Aji Duryudana. Koko Prabu Purwa Madyawasana samendang datan karempit lamun to wonten klenta-klentuning adur Yayi Duryudana ngaturaken agenging samudra pangaksami. Inggih mboten dados sabab ampun ngantos winali ingkang dados raos jengandika Yayi. Gandeng ripa lenggahan sak mangke ingkang Raka sampun marak sibo bebasan anyidam rujak ing cempaluk tumengklungen daya-daya weruh gati ning karsa menawi keniwi nedar ing akathah monggo ingkang Raka ing Mandura semedya ngangklungaken jangga nilingaken karna nenggor mentah sabdanipun Yayi Prabu Duryudana negaring Astina. Permara reh mangsa umya ngambrang kadi karonaning kaswasih oring marga hamalatgung ore sang gandha wastrat maca leng-leng lalu manguladi mangrangsang wayah umyus hamara wayanto Koko Prabu menawi wonten sisiping atur kula nyuwun lumunturing sih samudra pangaksami punapa to darunanipun dinten sak mangke seru panyuwun kula anggenipun kepengin amboyongi dhateng paduka Koko Prabu Mandura mapan wonten ing negaring Astina mriki
Bloko Suta blak kutang terus terang. Dinten sak pangkih ingkang rayi Ngastina nembe ketaman ribet. Jibeg judeg raos sing manah kawula. Saking pamawas kula namung paduka Jengkoko Prabu Baladewa ingkang saged angudari reruwet amadhangaken pepeteng ingkang dipun kersakaken Yayi Duryudana kadosa pundi Yayi Koko Prabu ingkang tansah gumana musik wonten manah kula boten wonten sanes kejawi kudrating jagat ingkang sinebat perang ingkang binjang dumadi wonten ing Tegal Kurusetra ingkang nama pun perang Gedhe Baratayuda Jaya Binangun. Perang kala wau perang ing antaraning para pakan perang Baratayuda Jaya Binangun kala wau ingkang siyang pantaraning dalu tansah nyerimpet nyandung wonten batos kawula ingkang dipun kersakaken babakan Baratayuda kadosa pundi Yayi Koko Prabu nyuwun pangapunten. Mila nganti Duryudana ngundang paduka Koko Prabu Baladewa menawi benjang perang Baratayuda Jaya Binangun sida kelakon siyos kelampahan nyuwun sewu paduka Jengkoko Prabu Baladewa badhe mbantu para Pandhawa menapa mbantu para Kurawa. Yayi kula aturi nyekseni sedaya ingkang lenggah mapan wonten Stinggil Ngastina kula aturi midhangetaken lan niteni dhateng ucape Baladewa benjang sak mangsa-mangsa Baratayuda Jaya Binangun menika sida kelampahan Baladewa boten badhe mbantu dhateng para Pandhawa. Lah dalah matur nuwun lakar menika ingkang kula ajeng-ajeng. Lho ning kula nggih boten mbantu para Kurawa lho Yayi. Kula nggih boten badhe bantu Kurawa. Gusik. Kok kados mekaten niku nalaripun kados pundi nggih? Ngaten paman. Baladewa niku wong tuwa, tegese tuwa niku kudu kena tinuwa tuwa lan kudu kena tinuwi-tuwi. Tegese wong tuwa niku kudu kena kanggo conto, kudu kena kanggo gondelan. Mongko para Pandhawa niku taksih kadang kula, Kurawa menika inggih taksih kulit daging kula piyambak. Dadi upama Baladewa niki mbelani salah siji nyuwun sewu ana paribasan bacok-bacok landesan dengkul sing dibacok ugel dengkule melu tatas. Kejawi saking menika Baladewa niki ya ora kepengin diarani wong tuwa sing mban cindhe mban ciladan pramila menawi sida kelakon wujudipun perang Baratayuda Jaya Binangun menika kelampahan Baladewa mboten badhe mbantu sinten-sinten Baladewa tak ningali mawon ramene Baratayuda dadi wong nonton niku penak rame yo keplok lucu yo guyu inggih matur nuwun lajeng kula badhe tanglep malih miturut petang paduka Koko Prabu Baladewa menawi perang Baratayuda niku kelampahan menawi perang Baratayuda menika sida kelakon ingkang menang niku kira-kira para Pandhawa napa para Kurawa ingkang menang niku sing bener ingkang kalah niku sing luput sing leres menika sinten sing lepat menika sinten nek niku Baladewa ora usah dadak leren matur kudune Yayi Duryudana pun saged tanggap malah sakniki kula sing genti tanglet kalian Yayi Duryudana. Wiwit Kurawa niku taksih bayi abang nganti brangkang nganti saiki dadi satriya kondang. Kurawa niku kira-kira nate tumindak jujur napa mboten? Pun mboten usah ora Nyuwun sewu. Menawi rada pekewo anggenipun paduka badhe mangsuli nyuwun sewu tiyang sak donya niku sampun ngakoni wiwit kuncung nganti gelung rina pantaraning dalu Kurawa niku sing diangka ora ana liya kejaba mung patine para Pandhawa kamangka Pandhawa niku tanpa dosa kamangka Pandhawa niku tanpa luput conto rikala kepungkur dok
nalika jaman lakon Bima Bungkus. Jabang bayine Werkudara ingkang riyin wujude bungkus dibucal ana tengah alas supados enggala saged nampi pangruwatan nanging kepripun nyatane malah diincim patine kalian para Kurawa. Jabang nalika riyin jaman lelakon pendadaran siswa Sukalima ing tata lair mulang perang marang murid latihan tosing balung nguleting kulit nanging sejatine ana sandi ingkang piningit wonten reka daya ingkang lungit para Kurawa anggenipun badhe ngungkit cara ing pangkah patine para Pandhawa. Mboten niku kemawon Yayi. Rikala jaman lakon babat Wanamarta Pandhawa jarene karo para Kurawa diwenehi wujute alas. Pandhawa dikon bangun negara. Ning sejatine para Pandhawa dilorotke ana tengahing alas karben Pandhawa mati dipangan jim setan priprayangan. Wonten malih tuladane, wonten malih contone. Nalika lakon jaman Bale Sigala-gala jare para Pandhawa arep diwenehi separone negara Ngastina, Pandhawa dipun papanaken wonten Bale Sigala-gala nalika semanten wanci dalu papan dunungipun para Pandhawa malah dipun obong kalian para Kurawa. Sinten sing duwe gagasan ngobong Bale Sigala-gala? Sapa ta pimpinane sing duweni gagasan ngobong Bale Sigala-gala? Dinten sakmangke wonge ya isih urip. Sinten tok tiyangipun? Kula tiyangipun nggih. Krasa paman nggih kraos ning sakniki senggunipun tobat. Ibadah inggih nek mboten percaya sampean dolan omah kula. Sakniki omahe Sengguni niku padasane mawon wonten kalih. Nah, iki lho. Padasan kok dadak ana loro. Nggih sing siji kula tinggal wonten griya, sing siji kula cangking ngalor ngidul. Syukur nek ngaten syukur. Nah, Yayi Duryudana kanthi paugeran, kanthi dasar, kanthi wewaton sedaya kala wau kamangka para pinter, para sarjana ingkang sudaning budi sampun paring pangandikan. Suradira jayaning rat Subrasta tekaping ulah Darmastuti sing bener bakal jejer, sing salah bakal seleh. Sapa sing disiki Allah ing kono wahyune bakal sirna. Kula wantun nemtokaken Baladewa wanita tuan. Bilih benjang Bharatayuda jaya pinangon mereka tantos itu kelamban sing menang para Pandhawa, sing jlepot para Kurawa. Leng-lenging driya mangu-mangu mangun kong kanduhan rimang lir-leno tanpa kanin lir-leno tanpa kanin yen tambulung diah utama sak menika pripun siji sing dirembug maknanipun ora sang rembug babakan Bharatayuda jaya binangun nanging sak mangke wonten perkawis ingkang langkung wigati duh Koko Prabu. Yayi Duryudana perkawis menapa Koko Prabu? Dinten menika para Pandhawa wanuh wani bendung Bengawan Serayu. Pramila boten nama mokal menawi iline banyu menika mlebet wonten ing laladan negari Ngastina. Wekasan kukuban negari Ngastina mriki kablabaran
wujudipun toya mboten karuban toya. Mriki kathah toya ingkang mlebet inggih awit saking jalaran ilinipun bendungan Kali Serayu ingkang para Pandhawa wanuh wani bendung ing ripalenggahan sapangki. Pramila saking menika Koko Prabu cobi miturut pamanggih paduka Jeng Koko Prabu Baladewa kadosa pundi ingkang rayi Duryudana arsa sumadong dawuh. Weh ladalah mangke rumiyin Yayi. Kula aturi paduka Yayi ngrakit ing reh raos kesabaran. Sumangga perkawis menika dirembak sarana kawicaksanan. Kula ambali atur kula ing ajeng Baladewa niku dudu wonge Pandhawa, Baladewa niku dudu wonge Kurawa. Lenggahe Baladewa niku mapan wonten ing tengah. Inggih, kados pundi Koko Prabu? Menawi miturut pamanggih kula kalian para Pandhawa kenang apa to kok para Pandhawa wanuh-wani bendung kawontenanipun Kali Serayu. Awit punika minangka sumber penguripanipun para among tani ingkang wonten kukuban negari Ngamarta. Pamanggihipun Yayi Prabu saksampunipun Bengawan Kali Serayu dipun bendung kalian para Pandhawa, Yayi Prabu anggadhahi pamanggih boten komanan toya, boten kebagian toya. Rak ngaten to kala wau. Inggih, nyatanipun kados mekaten. Mangke rumiyin to Yayi, mangke rumiyin. Mbok inggih Yayi Prabu menika budidaya piyambak. Nyuwun sewu. Nyuwun pangapunten. Pun Kakang ngertos lho Yayi, pun Kakang ngertos. Paduka Yayi Prabu Duryudana menika inggih anggadhahi wewengkon wujudipun lepen ingkang dipun wastani Kali Cengceng Guling. Kali Cengceng Guling menika mapan wonten laladan negari Ngastina. Gawene Kali Cengceng Guling menika bareng kalian Kali Serayu gadahipun para Pandhawa. Pun Kakang kelingan, pun Kakang kemutan kok Yayi. Pun Kakang kemutan do kepungkur anggenipun para Kurawa dalah para Pandhawa yasa kali. Gawene dhisik-dhisikan. Para Pandhawa damel lepen dipun paringi tetenger Kali Serayu utawi Bengawan Serayu. Yayi Prabu Duryudana sakurawane gawe kali dipun paringi tetenger Kali Cengceng Guling. Lho, nek wis ngono, mbok inggih Yayi Prabu ampun ngantos iri lan meri dumateng kabejanipun sanes. Mboten wonten ginanipun kok Yayi, mboten wonten ginanipun. Mboten wonten ginanipun, eling Yayi eling. Pandhawa Kurawa menika sami-sami dak turune pandhita sing linuwih. Padha-padha turune pandhita ingkang linuwih, turune Begawan Wiyasa. Kok sepele men nggo rebutan banyu. Kok remeh men to Yayi. Monggo dinten samangke kula dherekaken. Kula aturi tumenga ing ngakasa. Ngetokke jiwa kaprawiran, iri meri srei drengki kula aturi nyingkiraken langkung rumiyin. Monggo paduka kula aturi tumandang makarya. Yayi Prabu anggadhahi kadang Kurawa. Kurawa ki cacahe ora sithik. Kurawa cacahe 100, aja dadi wong keset. Kurawa kudu gumregah. Maknane muktine aja kanggo muktekne awake dhewe, aja mung muktekke kaluwargane dhewe, ning kanggo muktekke para kawula cilik. Yayi Prabu Duryudana kula aturi enget. Yayi Prabu punika dadi ratu ora mung ngratoni sedulur, ning ngratoni bangsa. Bangsa pundi? Nggih bangsa Ngastina menika. Ingkang sami ngayom wonten sahandhap pepadanipun Yayi Duryudana. Punika pamanggih kula. Mila sepisan malih kula namung ngemutaken ampun ngantos trah congkrah dredah munggahe Pancabaka karo padha-padha dulur mung perkara sepele, boten prayogi Yayi.
horeg kang sumewa gegering pasewakan kathah samyana arga wonten dwirata mekta pedhot king wantilan sawenehan arga lagi cok pawan pangandikan Nalindring Astina dalah ingkang ngrokok Mandura Prabu Baladewa ketatak kasaru geger ing Jawi ana wujuding pandhita Brahmana ingkang abaes yaksa utawa buta kledang-kledang minggah ing stinggil garing Astina gawe cingak ingkang samya mulat Pandhita Akarya wangsit pindha kumpang ajat ing tawang susung angin ngenting kone miwang galih kangkung lekasane langit jaladri ong tan samar pamoring suksma sinuksmaya winahya ing hasepi sinimpen teleng ing kalbu palukon laguning lekas linuding kidung kadung kadereng hamor ngun manah rahayu
Hayuwana tan agolong gumolong manadukara ong iya jagat Dewa Bathara, iya jagat Pangestanggara, durung Brahmana ingkang nyolowadi. Panembahan panjenenganmu kuwi pandhita saka ngendi lan sapa ingkang dadi peparapmu? Sarta duwe perlu apa jeneng sira Panembahan marak marang panjenengan ingsun? Wiladalah. Iya jagat, iya Dewa, iya Bathara, paleh menapa sinuwun? Sinuwun Prabu Duryudana Sudi Amastani. Kula menika begawan Gudha Mangkara wingking saking pertapan Guwa Mangleng. Leres menapa mboten menawi ing papan mriki menika sinebat winastan negaring Ngastina? Iya pancen bener. Kene iki negara kang winastan negara Ngastina ya Gajahhoya. Syukur bagi jumurung. Jane dateng Jawi kathah tulisanipun ning kula mboten saged maos. Kuwatir nek kleru dados sinuwun Prabu Duryudana menika menapa panjenengan? Iya pancen bener. Jagat ora ana loro. Ingkang jejuluk Prabu Duryudana kuwi ya panjenengan ingsun iki. Wah, syukur. Saged kepanggih kalian ratu ingkang sugih bondo tur sugih bandu. Banjur sowanmu mapan ora Ngastina kene. Ngaten, sowan kula dateng mriki namung badhe pamer. Apa bakal pamer bondo donya ana ngarasane ingsun? Sanes. Anggen kula dateng mriki namung badhe pamer wujudipun kasekten. Awit jagat menika sampun ngundangaken begawan Gudha Mangkara menika pandhita ingkang sekti mandraguna bebasam tinatah mendat jinara menter pinaku mendal binedil njundil. Kula menika pandhita ingkang kesdik ing paningal wis ngerti kena tak ugemi kabeh sing dadi ucapmu Panembahan Gudha Mangkara. Lho pripun to? Saged dipun buktekaken sinuwun. Alamun jeneng sira Panembahan Gudha Mangkara kuwi pendhita kang wasis waskite ngesti. Coba dina iki batangen. Ratu Ngastina ripalungguhaning Prabu Duryudana lagi menggalih babagan menapa? Weladalah. Saklebatan kemawon kula sampun mangertos sinuwun. Dinten menika paduka menggalih babakan para Pandhawa ingkang wanuh-wani bendung wujudipun Bengawan Srayu. Pramila boten nama mokal menawi iline banyu menika mlebet wonten laladan negari Ngamarta. Wekasan negari Ngastina mriki babar pisan boten kejatahan toya. Jalaran inggih awit saking kamurkanipun para Pandhawa ingkang wanuh-wani bendung wujudipun Kali Srayu. Leres menapa boten? Edan-edanan. Andhita karya wangsit pindha kumbang ajab ing tawang susuh ngangin ngendi nggone Pripun? Kados pundi? Leres menapa mboten ingkang dados atur kula? Babar pisan mboten meleset. Leres dinten sak mangke kogel raosing manah kula.
awit kamurkanipun para Pandhawa ingkang wantun bendung wujudipun kali Srayu. Panembahan malah babar pisani Duryudana nyuwun senjata pitulungan. Kados pundi caranipun supados ngendhek niatipun para Pandhawa anggenipun bendung wujudipun Bengawan Srayu. Punika gampil nggih. Kula gadah wadyabala ingkang saged silem wonten saklebeting banyu. Bendungan ingkang dipun damel para Pandhawa badhe kula jebol kaliyan wadyabala kula saking pertapan Guwa Mangkleng. Saksamunipun bendungan sampun kula jebol, sisan damel ora susah dadak ngenteni Baratayuda Jaya binangun. Pandhawa sisan gawe badhe kula pateni. Pandhawa sakresnane badhe kula pejahi. Awit Prabu Kresna menika pamonging Pandhawa ingkang dados sumber kekuatanipun para Pandhawa. Lamun Panembahan wis kasembadan jebol bendungan Srayu lan mateni para Pandhawa sakresnane pisan. Panembahan Begawan Godha mangkara njaluk bebungah apa? Panembahan Begawan Godha mangkara njaluk bebana apa? Sanes wujudipun Raja Brana, kula namung badhe nyuwun putri boyongan. Rayinipun Ratu Dwarawati Prabu Kresna ingkang asesilih Dewi Bratajaya ya Dewi Sembadra. Bangsat suwe-suwe kupingku ora kuat ngrungokne. Bubar! Pradama tamlerikina tatu kaya sinepi Jojo bang mawinga-winga wangis Desmalane kelek-kelek jagat gelak-gelik bumi parsumane ngijajil. Setan memba menungso. Iki sapa iki? Lagi ketemu kok wis bengak-bengok lekno mripatmu jerengen gobokmu. Nalendra Mandura Prabu Baladewa Kakrasana Kusuma Walikita Karsana ya wasi Jaladara. Baladewa. Wasok kupingmu. Ojek to. Ki ngopo kok bengak-bengok ki karepmu apa? Ngastina wiwit mau kahanane ayem, suasanane tentrem. Ning bareng enek pendhita sing raine kaya barongan. Sumbar bakal jebol bendungan Kali Srayu, Sumbar bakal mateni Pandhawa, Sumbar bakal mateni Ratu Dwarawati. Mara coba saiki pitakonku Wangsulana. Kowe kuwi janjane pandhita apa jaga menungso? Ngojek bareng Kresna arep tak pateni kowe kok muring-muring kowe iki apane Kresna? Ketara pendhita ora tau nonton wayang kowe. Ya. Pendhita ora tau nonton wayang. Baladewa ki sedulure tuwa Prabu Kresna. Kalebu si Bratajaya ya si Sembadra. Kuwi adikku wedok. Kowe kok arep njaluk putri boyongan pengen rabi karo adikku si Bratajaya, timbang adikku mbok rabi luwung Bratajaya tak pakane kirik, ngerti ora kowe? Wis. Baladewa ora trima. Karepmu saiki piye? Sedulur kuwi tega, larane ora tega patine. Kelakon mateni para Pandhawa, kelakon mateni Ratu Dwarawati langkana dhisik Nata Mandura Prabu Baladewa. Dina samengkono Nata Mandura Prabu Baladewa Rama Kusuma Walikita Karsana ya wasi Jaladara bakal nganakake wujuding Giri Swayembara. Apa swayembarane? Sembada ingkang jinangka rahayu ingkang tinemu Basuki kang kaesti kowe bakal mateni para Pandhawa. Kang Sar Ratu Dwarawati Prabu Kresna ning rabi adikku si Bratajaya Sembadra. Lamun bengkah dadane hilang nyawane Prabu Baladewa. Prabu Baladewa. Petak ajiya sing dari Sundar, ora teges aku ngungalke jojo ning patembayane Begawan Godha mangkara. Arawe bakal rantas malang tak putung kakean cangkem dublak tungak cangkemmu bong.
geger iki. Adyatur miturut hanut sumarah mringgus Simimang utama panindak ing praja ngadil bejo dadi bandara rinarepan mring pro abdi Adipati Kakang Durna kados pundi? Nggo totoan nggo. Pandhita niki wau saged ngrampungi gawe napa mboten? Totoan pripun? Kinten kula kok saged, Kakang. Nek kula mboten. Dasar kula niku ilmu titen. Wis bola-bali bola. Ngastina niku ketengan pendhita sing aneh-aneh. Ning nyatane ya tetep gagar-wigar tanpa karya. Ngono. Nglakon maju katentreman nganti pirang-pirang jilid. Nyatane pendhita sing teka rene ya muspra dah tanpa guna. Ning nek niki ketoke pendhitane benten kok, Kakang. Benten. Ya. Ketitik duweni wadyabala sing iso silem wonten banyu, mesti kemawon bendungan Serayu saged jebol kalian prajurite Begawan Godha Mangkara. Sadurunge pendhita niki wau duwe prajurit sing iso silem ana banyu, Pandhawa niku nggih duwe Antasena. Antasena anak Werkudara niku nggih saged nyemplung banyu. Napa? Antasena niku menungso setengah urang. Sadurunge Begawan Godha Mangkara duwe anak buah sing iso nyemplung silem ana banyu. Pandhawa pun duwe Antasena. Lho pripun? Gatotkaca, upamane pendhita sing iso ambles bumi, Pandhawa duwe Antarja. Pripun niku? Pandhawa niku komplit. Dadi mrika pun wonten sing silem banyu. Oh, pun wonten. Malah Antasena menika teng Ngamarta, teng rombongane para Pandhawa ngelatih renang. Oh. Antasena ngelatih renang. Sing dilatih, lho sinden-sinden niku dilatih renang. Sinden kok renang. Lho. Oh, teng renang niku aja mung renang lho. Banyu niku kena nggo ukuran, kena nggo ngetes sinden kuwi perawan apa randane ngono. Ya, gila. Contone. Iki didawakne ora? Ayo. Kon mboten usah ngirit bahan, Dik Patih. Ya. Paman sengguni paman. Kula wonten dawuh printahna para Kurawa supaya ngawat-ngawati lakon di Begawan Godha Mangkara. Inggih, menika sampun dados kewajiban kula nggih. Anak Prabu Duryudana sampun waskuwatos ing penggalih Kartamarma. Kula wonten dawuh Njeng Koko Prabu bubarna ingkang padha gantung sibuk kang sarta Kakang Dipati Basukarna. Kula wonten dawuh Yayi, mugi antuk pangasih saking Gusti ingkang Maha Asih. Paduka Kakang Narpati kanggo Karna Basena ampun ngantos kendel kiwala. Paduka nganggo Karna Basena tumutu jumangkah tumeta kumrembyah. Anjampangi tindakipun niki Begawan Godha Mangkara. Nuwun inggih. Rawaca dawuh pangandika Paduka mangestokaken dawuh Kartamarma. Wonten dawuh bubarna kang padha gantung sibo tumuli panjenenganing Sun Arsa kundur hanggenaton. Rawaca dawuh pangandika Paduka kepareng hamid madal pasilan. Sabet biar katalika wau paripurna sing pasewakan giya Sang Buminata jengkak Sang Nalendra sipate Sang Nalendra yen Cinandra wis tanggap ing sasmita